sing diarani menungso ket zaman biyen sampai saat ini sampai besok opo wong lanang iku kadang-kadang sak umur bojone mek situ, kadang-kadang sak umur bojone loro, kadang-kadang sak umur bojone telu, kadang-kadang sak umur bojone papat. Kula cerita wong iku nek bojone papat iku netepi dawuh. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa rubab. Diwakot nggo masna, mboten dilak kasih ya. Kula takon jenengan, nggih ya. Diwakot nggo masna gak ilok. Diwakot nggo wasulas yo gak ilok, wakope nggo nggone wa waruba. Mulane wong lanang nek rabi papat iku jenenge netepi dawuh. Lah nek rabi telu rabi loro leren iku berarti wong neriman. Tapi nek saumur kok tetep situk kegolong wong licik. Merga Quran dawuh fa in khiftum. Ya. Ngoten dikali Mbah Maimun mboten disalahaken ya insyaallah. Jadi fa'in hitum nek ancane kon licik bawa khidatan situ kayaknya nih. Dibayake sing licik dibanding kendel. Masya Allah.